Wih, biare. Mangan banget no. Mangan apa ya? Mangan pengalaman terus jelek aku. Yo mangan sego, ngelehi mangan sego. Mangan sego ya. Tapi aku pengen sing menune ono rasa masakan Asia lho. Capcay. Puyung he. Pakle. Cocok kuwi. Asia to. Capcay puyung ae penake nek wengi rolasan ngene iki aku pengen sing rada-rada beda Asia tapi ono rumput laute, ono segone. Apa resbol ya? Yo cocok. Respol yo cocok. Aduh, banget ya aku. Padha no ngelih no kuwi ngelian kabeh no wong loro no. Ah, rong mangan 2 minggu. Rolasan lho, 2 minggu iki marat men kowe. Lagi subsidi kok ini. Ora aku pengen sing enek menu-menu Asiane. Wah, kowe kulino ngono lho, manganmu sih aneh-aneh. Mbok sing lokal ngono lho, aku lagi pengen iki lho. Apa jenenge ayam Bali terus sing enek bumbu-bumbune matah ku lho. Matah. Ngerti ora? Sambal matah. Sambal mata. Ngendi Iya. sak nggon ndi ya, sak nggon ya. Papa Uzi no genah no. Wih, ono ya? Yo Ade pernah rono no. pernah Oh, rono. sing nilapke. Episode piro ae lho? Hal. Lah yo kae. Ngono kae. Rono ya, ayo. Ayo no. Anu sik mlaku yo kado. Oh iya. Ada. Aturan sik. Order sih weh. Terus sik. Nah, aku apa ini? Be oleh wis teko no. Ini 5 tahun no. Beol mas, Oh, harus sama Aro. Alah, kemeneh loh. Dan dhisik wis tau nang episode piro lagi sih? Mana yang di? Ning Papa Uzi. Saya, mbak. Ngerti ngene ra? Ngerti. Papa Uzi ra kan. biole to? Bisa online. Bisa online. Kuat pak? Kuat nih yang gue kue. Lah leman. Papa Uzi laris juga iya. Aku nonton ngene grepan kok. Apa ya? Apik banget kok. Daerah distrik kan ngene iki. Distrik kan. Hmm. Mlebu wae engko ana tulisane Papa Uzi. Papa Uzi. Pak udah ngene ta, Pak? Udang, cerewet. Papa Uzi lenggananku lho, Pak. Yo, mudeng aku. Mudeng ini meh tekan iki lho, cerewet lho iki kan. Nah, iki meh tekan iki. Oh iya, ngerti aku. Left, Pak, left. Lagi kiri lho. Hati-hati lho, Pak. Ya ada di kulinane. Apa dunia ini deh? Semut diperkaraki lho, Pak. Oh, penjara. Perkarake. Alah yung sakake men. Tadi Pak sempat ngejoki banding kok. Mau wis anu ya? Bayar, Pak. Iya, OVO. Wis Ovo. Piro? Saket tuh mas. Sakit. Pakai OVO ya? Pakai Ovo. Gas. Gas. Siap. Sana Pak ya. Suruh Pak Biol. Tosik ra tosik. Tasik. Ya. Papa Uzi kesukaanku. Papa Ozi. Papa Mari Ozi. silakan kak. Loh. Dudure. Yo, nonton itu lho, Pak. Duh. Mas ini man letek kecut lagune abangmu to. Iki beda, iki wangi. Ganteng lo. Iya le. Omahane halus. Kan kita pesan apa? Yang pesan apa? Aku Bali matah nek, sambal matah. Oh, ayam remas sambal mata. Nah, kuwi. Oke. Angel banget. Aku sing mau bambu Jepang-Jepangan. Apa jenenge? Naknan. Nan banjikan Oh, nan mungkin ban, ya. ban Nan chicken. banjikan. Enek norine. Ada. Enek rumput laut ya. Ada Sip. mas. Mas Santos? Aku pengen sing aroma telur. Salted egg chicken kali ya. Oke. Ada tambahan lagi? Wes, cukup lah ya. Es teh? Es teh, Pak. Itu udah free sama. Wah, Nah. iya. Lah mantap to yo iki. Oke. Ya. Tunggu. Cepet Mas ya. Ya. Serah Gus we. Yo. Siap. Oke. Ditunggu dulu ya kak. Jan gini tenan. Cepet itu bro. Papa Uzi penyajiannya cepet. Pelayanannya jadi ya ramah kok. Tapi mirip wong emang. Permisi. Oh ya. Silahkan minumnya dulu. Nyeruput sih gayeng ya. Melu review, kami review, pasti laku. Tenan deh.
Es teh iki kena ora es teh biasa iki. Kok iso? Iki es teh campuran 3 rasa. Iki enek teh opo, campur teh opo, campur teh opo. Permisi, makanannya. Wah, Ya, ini salted egg chicken. satu chicken punya saya. Ayam remas sambal mata. Wih, dan bawa. Mengundi Mas. Udah. Yang ini nan banjikannya. Nan banciken wis tampilane ngene lho. Ya, Mas. Udah ya. Selamat menikmati. Makasih Mas. Atur nuhun, Mas Ozi. Makasih. Iya, tenang. Porsine kayak tenan. Porsine mantap, mantap. Iki Wih. bisa. Dagingnya ra umum. Pemerintah harus tahu ini. Coba dikasih lihat. Wah. Nan ban. Dekat lagi nggak apa-apa. Nan ban chicken. Gini loh Mas Harum yang bagus. Apa-apa? Gini. 5 menit. Nan ban chicken. Nan pancikan. Coba lihat ayam matanya ayam. Oh. Gini yang pas. Oh. Tak utek-utek iki. Dublek. Bro. Satu egg. Satu tik kasih lihat Mas Santoso. Gini. Satu egg. Iya iki. Coba, Mas. Iki apa kuwi? Iki jare nasi dengan olahan chicken karage. Bener. Terus enek nori, iki rumput laut ya. Makan khas Jepang biasane. Enek taburan biji wijen. Ono iki ya. Saus tartar dan tenang. saus apa mau jenenge lali aku. Sing genah ketek mantep iki, Bro. Tep marki, Bro. Tur marki iki. Dah, kuwi apa kuwi, Mas? Sik, tak ambune sik, Bro. Oh iya. Diambil sih. Nak ngambu. Ngreviewne ngambu. Satu egg. Aroma saus telur asin nih. Wah, edan. Enak tenan, Bro. Terus ana potongan ayam lho, Bro. Gede potongannya. Wah, Wis, wis. lele. Ketok creamy ya. Creamy banget. Ketok Bro. creamy banget. Wis ana saus telur asin, sih ditambahi dok lho, Bro. Wis, ndok asin nih. Iki no biasa, Bro. Ayo ndok glak. Ndogla. Akeh bawange mesti pedes-pedes piye. Oh, iki mata iki. Iki Bali iki. Nak mangan langsung melek. Coba apa? Coba. Ora. Coba nanti. Mangan iki langsung melek. Ora, iki nek mangan sambel mata. Sambel mata ya. Kan khas Bali. Langsung bisa narik kecak. Elok tenan. Tenan. Coba saiki nek iki telur asin sik iki telur asin coba iki pono sik. Iki telur asin. Creamy ya. Creamy. Langsung asin, Bro, ambumu, Bro. Oh. Delicioso. Iki coba iki. Baru dhewe. Penasaran ya. Rondeng enak banget deh. Iki ayam goreng loh. Makanan iki. Aromane, Bro. Bisa didapatkan di mana ini Mas Harum? Bisa didapatkan di langsung kalian datang di Kepenaan mangan naling review. di outletnya Papa Ozi di daerah Penusukan, disediakan tempatnya, nanti akan dicantumkan di video juga. Atau bisa kalian dapatkan di GrabFood dan bantu kirim. Bantu kirim. Atau kalian bisa langsung DM Instagramnya Papa Ozi Indonesia. Kalau datang sini take away bisa juga ya ini ya? Bisa. Bisa. Datang sini take away makan di rumah. Buka jam berapa sampai jam berapa, Mas? Papa Uzi buka jam berapa, Papa Uzi? Buka dari jam 11 sampai jam 8 malam. Jam 11 sampai jam 8 malam. Perolahannya jalan gini. Iso, Bro. Mulai kerja, Iso. bar isak, Bar isak meh turu, Bro. Iso. meh turu iso. Ya. Aku nek ngene iku dadi persetan diet, Bro. Ini enak ceritake. Dalam durasi 5 menit itu cukup untuk menampakkan cita rasa kelezatan dari Papa Ozi. Kudu mbok coba dhewe. Kudu mbok coba. Selain 3 menu ini, masih ada menu nasun atau nasi Sunda, ada lagi Ika Gohan. Gyudon. Tapi enak banget kuwi ya. Oke, Pokoknya kalau lebih jelas menu-menunya itu silahkan cek Eh. Instagramnya. Papa Ozi Indonesia. Yes.
GrabFood GrabFood dan bantu kirim. bantu kirim. Dan tenan iki. Wes ngono wae aku tak mangan sik Wah, soalnya edan. enak banget, Bro. Mari ra fokus. Melu review, kami review pasti laku. Tenan deh. Kowe yang butro sakau lho, Mas. Sakit karena engkau.